Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi huwal ahad al-wahidu somad yahdi lirrasyad bi khairi khalqika syafi'il umami ya rabbana salli alaihi sallimi wal ali gharikna bi bahril wahdati fi kulli halin daima wa sa'ati ya rabbana ya dal ula ya dan nawal ya dal jalali wal jamali wal kamal anta ra'ufun wa rahimun wa ghafur anna zalumun wa jahulun wa kafur laisa lana illa azimu afwika ya Allah wa ma lana illa azimu fadlika ya Allah faghfir lana ya Rabbana faghfir lana waftah lana waradina ya ayyuhal ghauzu salamullah alaika rabbini biidznillah wangzur ila ya sayyidi binadharah musilatin lil hadratil aliyah amma ba'du. Hadratul kurama, para bapak alim ulama, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, para asatid wal asatidah, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, para sesepuh bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kaula mulyakaken lan kaula hormati. Dumateng para bapak ibu pejabat pemerintah, khususipun beliau bapak camat lan ugi bapak kepala desa beserta jajaran pemerintahan desa ingkang berkenan hadir ingkang kaula hormati, sahibul tempat atau sahibul makan Bapak Syaifuddin yang saya hormati, lan ugi dumateng para pengurus penyiar salat wahidiyah dalah ingkang lenggah wonten pengurus penyiar salat wahidiyah Provinsi Jawa Timur lan ugi pengurus penyiar salat wahidiyah Kabupaten Tuban serta pengurus tingkat kecamatan, tingkat desa, kelurahan, imam-imam jamaah ingkang berkenan hadir ingkang kaula hormati. Hadirin wal hadirat minal muslimina wal muslimat wa nahdiyina wa nahdiyat wal wahidiyina wal wahidiyat, tamu undangan, simpatisan, pemerhati, adik-adik remaja, kanak-kanak, panitia penata acara, rahimah wa hadakumullah. Kangge menyingkat lan memanfaatkan wekdal kanthi menika sanjungan tasakur, sanjungan sholawat salam, salam ikraman wa ta'ziman wa mahabatan kaula makmum dumateng manah para hadirin wal hadirat, kusipun makmum dumateng para beliau ingkang sampun ngelaksanakaken tugas kala wau. Ananging kanthi penuh iringan doa lan ditandaikan doa wa a'ada alaina ya Allah mim majlisina hada
mim barakatihim amin wa karomatihim wa nadratihim wa tarbiyatihim wa syafaatihim wa asrarihim wa ulumihim kauniyah wa batiniyah wa ammadana bi amdatihim kama yaliqu bika wa bihim amin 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 ya rabbal alamin. Kanthi penuh iringan doa harapan, mugi-mugi pelaksanaan mujadah rubu usanah dalem menika atau doa bersama kangge kepentingan umat masyarakat bangsa lan negara kula panjenengan estu sesarengan kalih mandhapipun hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala amin. Dipun iringi syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan ugi angsal jangkungan doa restu bimbingan nadroh tarbiyah pancaran radiasi batin ingkang secara khusus dateng kula panjenengan ingkang hadir dalam majelis menika lan umumipun dumateng umat masyarakat singgo kanthi relatif singkat pribadi keluarga umat masyarakat sagetos sadar lahir batin fafiru ilallah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam min hada ila yaumil qiyamah Allahumma amin. Para bapak ibu hadirin wal hadirat ingkang kawula hormati kusipun para tamu undangan, sampun kathah sanget dawuh-dawuh ingkang diaturaken kusipun saking beliau Bapak Kiai Masrur tentang keberadaan sholawat wahidiyah dan situasi umat masyarakat. Pancen sholawat wahidiyah niki sejatosipun namung arupi amalan doa ingkang digandeng kalian sholawat. Sholawatipun sami kalih sholawat lintunipun. Krana menurut kitab Matoli'ul Masarot sarah kitab Dalailul Khairat karangan Syekh Muhammad Mahdi bin Ahmad bin Ali bin Yusuf Al-Fasi, jumlah sholawat niku wonten 12.000 lebih macamnya sholawat. Dari 12.000 itu dikelompokkan dados kalih yang kategori sholawat maksurah dan ghairu maksurah. Kategori sholawat maksurah niku redaksine pendek. Allahumma sholli ala Muhammad niku sholawat maksurah, redaksinya pendek. Ada kategori sholawat ghairu maksurah, sholawat yang kategorinya itu panjang. Kira-kira bapak ibu seneng yang pendek atau yang panjang? Bu, jenengan seneng sing pendek napa panjang, Bu? Panjang, Pak. Ibu-ibu seneng sing panjang, berarti sholawate ghairu maksurah. Yang disebut redaksinya panjang itu bukan redaksi sholawatnya, tapi doa-doa yang dirangkai digandeng dengan sholawat yang disesuaikan doa itu situasi kondisi. Di saat doa itu ditaklif, disusun, digandeng kali sholawat oleh mu'alifnya. Misalnya kategori sholawat ghairu maksurah, redaksi panjang, ada doanya. Ada sholawat yang disebut tafrijiyah, karangan Syekh Taji, Syekh Ibrahim bin Taji. Lafadznya bagaimana? Allahumma sholli sholatan kamilata wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin. Ini redaksi sholawatnya. Tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Ini doa. Akhirnya oleh Syekh Taji ini disebut sholawat tafrijiyah karena ada doa wa tanfariju bihil kurabu.
Tapi umumnya di Indonesia oleh para kiai disebut sholawat nariyah. Padahal nariyah itu, nar itu api. Kalau ditambah ya nisbah dan tak marbutoh menjadi nariyah, artinya sholawat yang dibangsakan api. Wallahu a'lam. Kenapa sholawat yang aslinya disebut tafrijiyah oleh para kiai di Indonesia disebut sholawat nariyah? Ini kategori sholat ghairu maksurah. Ada sholawat fatih, sholawat munjiyat, sholawat ibrahimiyah, sholawat ghazaliyah, sholawat qadiriyah, ribuan macam sholawat. Ada yang namanya diambilkan dari nama doanya, ada yang diambilkan nama mu'alifnya. Sholawat Masisiyah itu namanya Syekh Masisi. Lah dalam wahidiyah ini disebut sholawat wahidiyah. Sholawat yang digandeng, dirangkai dengan doa-doa untuk mentauhidkan dan dani aqidah iman tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka disebut as-sholawatul wahidiyah. Di samping untuk membentuk, membangun karakter manusia yang sesuai dengan ketuhanan yang Maha Esa, di dalam wahidiyah niki ada doa-doa yang peduli umat, peduli bangsa, peduli makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau fahamnya sama dengan faham Nahdiyin NU ahli sunnah wal jamaah. Bahkan saya sendiri belum lahir, beliau Kiai Masrur tadi nggih keluarga besar beliau juga Nahdiyin. Abah beliau juga Suriah pada waktu niku, pada waktu sugenge kula piyambak dereng lahir di alam dunya pun NU Pak. Krono abah kula, mbah-mbah leluhur kula para perintis pejuang NU di Malang, di daerah saya. Bahkan sampai hari ini bulik kula, ibu saya almarhum baru meninggal beberapa bulan kemarin, juga ketua muslimat ibu saya. Bulik saya, tante saya ketua fatayat. Kula niki nggih termasuk salah setunggal santrinipun Romo Kiai Haji Masduki Mahfud wekdal sugenge Rais Suriah NU Jawa Timur. Bahkan menjelang beliau pun wajenge wafat muhtasyar, Kiai Haji Marzuki Mustamar yang sering keliling Aswaja niku rencang kula ten Pondok Nurul Huda Malang mriku. Dengan hubungan dengan Nahdiyin mboten enten masalah, dengan NU ndak ada masalah. Bahkan tahun 1985 pengurus besar Nahdlatul Ulama pun mengeluarkan pernyataan secara resmi bahwa PBNU mboten nglarang lan mboten menganjurkan dateng warga Nahdiyin derek ngamalno sholawat wahidiyah. Artosipun bebas, itu hak pribadi, karena wahidiyah bukan aliran, bukan golongan, bukan sekte, tapi wahidiyah berupa amalan doa sholawat wahidiyah, amalan doa peduli umat, peduli bangsa, peduli makhluk ciptaan Allah. Kenapa kita harus memperkuat doa? Karena ad-doa silahul mukmin. Doa itu senjatane tiyang sing yakin dateng ngarsanipun Allah, Tuhan yang Maha Kuasa. Bahkan negara Indonesia niki dibangun dengan kekuatan doa para pahlawan-pahlawan bangsa. Hanya kekuatan doa dan persatuan lahirlah bangsa Indonesia yang kita nikmati sekarang ini. Maka di dalam Undang-Undang Dasar pembukaan itu disebutkan berkat rahmat Tuhan yang Maha Esa, hanya Allah yang memberikan kekuatan. Dengan kekuatan doa para tokoh-tokoh, para pahlawan, dengan kekuatan doa dan persatuan kerukunan yang tidak pandang bulu golongan, tidak memandang sekte aliran, tidak memandang suku, ras dan agama, semua merasa senasib seperjuangan, hanya ingin bebas dari penjajah yang namanya Belanda pada waktu itu Pak, dan Jepang. Ini kekuatan doa. Sehingga para bapak ibu hadirin hadirat,
Jika para pemimpin-pemimpin terdahulu, para raja-raja ketika menghadapi situasi masyarakat negara niki kacau, banyak penyakit, banyak kekacauan di sana sini, justru mengetopkan sumber daya spiritual semedi, Pak. Nyuwun dateng Sang Yahwidi yang mampu menguasai dan mampu merubah keadaan. Lek pemimpin zaman biyen ketika situasi masyarakat ini kacau, kathah wabah musibah, para pemimpin-pemimpinnya semedi Pak ndonga dhateng ngarsanipun Allah. Mboten adu debat kados kula panjenengan di zaman sekarang. Semedi ndonga ndunungaken rasa dhateng ngarsanipun Allah yang maha kuasa merubah suatu keadaan. Maka beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawaken dalam hadisipun ingkang diriwayataken Imam Abu Dawud, Rasul pesen dateng kula panjenengan, idza ra'aita syuhan muta'an wa hawa mutaba'an wa ijaba kulli ra'in bi ra'yihi fa alaika nafsak. Umatku, dirasakan Rasulullah ndawaken, idza ra'aita syuhan muta'an wa hawa mutaba'an wa ijaba kulli ra'in bi ra'yihi fa alaika nafsak. Umatku, tatkalane sira wis menangi suwijine zaman, nang zaman iku sira padha weruh akeh nang tengah-tengah kehidupan ana wong sugih konglomerat ning senengane nyengsarakno wong cilik. Akeh wong sugih konglomerat mung isone nyengsarakno wong cilik ning sik jadi tokoh, jadi panutan, jadi pimpinan. Lan ugi masyarakat wis akeh uripe dikendhalekno karo hawa nafsu, dikendhalekno karo kekarepane nafsu, angkara nafsu wis ora duwe isin. Akhlak moral iman wis padha luntur, pergaulan bebas ning dinding nggon. Wong wadon wis ora duwe isin. Lan uga ning zaman iku para pemimpin-pemimpin wong sing duwe ilmu senengane mung adu debat, adu argumentasi, adu hujah, adu teori. Fa'alaika nafsak, awamu aja melu-melu, minggir ae, keh-keh ndonga nyuwun maring Allah. Kinten-kinten para bapak ibu hadin hadirat, pesen Rasulullah ingkang gatos kula aturaken pun nyata napa dereng ten zaman kula panjenengan? Napa kathah tiyang konglomerat sing senengane nyengsarakno wong cilik ning sik dadi tokoh, jadi panutan, jadi pimpinan. Lan ugi masyarakat pun dikendalikan kali hawa nafsune mung bolek butuhe urip ngantos lali tujuane urip. Lan ugi para ilmuwan boten namung ilmuwan akal, ilmuwan ulama-ulama politik, ulama-ulama agama, ulama-ulama ekonomi, sedaya ulama yang disebut alim padha seneng adu debat, adu argumentasi, adu teori. Ning lek dikongkon ngatasi mboten saged, pintere mung dadi pengamat. Nggih napa nggih? Itulah kondisi umat masyarakat ten zaman akhir. Moko Kanjeng Nabi pesen aja melu-melu, minggir wae, keh-keh ndonga maring Allah. Kanthi dasar ini sholawat wahidiyah disebarluaskan dengan bahasa mujahadah niki ngetopno sumber daya spiritual. Demo Pak, mujahadah itu jihad demo, boten demo ten Pak Camat, boten demo ten Pak Bupati, boten demo ten Pak Kapolres, boten demo ten Pak Gubernur. Wong kadang-kadang sing demo kalih sing didemo padha bingunge. Demone dateng sinten?
dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala yang maha segala maha, yang bisa merubah seluruh keadaan, yang bisa menentukan segala sesuatu, hanyalah Allah yang maha kuasa. Krana menungso mung kanggonan ikhtiar usaha, Gusti Allah sing nentokaken. Akhire wahidya ngejak cepet-cepet nepet dateng sing nentokaken jagat uripe menungso. Maka dungane Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil baldah ya Allah. Niki isine donga yang peduli umat, Pak. Peduli bangsa, peduli makhluk, termasuk peduli datang para pemimpin-pemimpin mulai pusat sampai tingkatan RT. Ketika para pengamal niki ndonga mujadah istilahnya, panjenengan sedaya niku didongaaken para pemimpin. Jenengan kraos napa mboten nggih nyumanggaaken jenengan. Ning syukur alhamdulillah sing biasane mung didongakno mawon sek niki Pak Camat derek kempal melo ndonga. Alhamdulillah tambah lengkap ngoten lho Pak. Krana dawuh Rasul nggih dipesen ingkang hadirin kadhiraten Imam Tobroni. Ya ayuhan nas la tasubul a'immah ud'u lahum bisilahin fa inna silahahum silahun lakum. Umat masyarakat dirose Kanjeng Nabi, kowe aja iso mung nyalahno para pemimpin-pemimpinmu, aja mung iso ngritik ndemo pemimpinmu, aja mung iso mitnah pemimpinmu. Dongakno para pemimpinmu maring Allah kanthi donga sing bagus. Lamun sebab dongamu diijabahi Allah, akhirnya para pemimpinmu pusat sampai tingkatan RT dadi wong sing bagus, ngerti kepemimpinane sebagai pelayan rakyat, pelayan masyarakat, lebih ngutamakan kewajiban daripada menuntut hak pribadinya. Akhirnya dadi pemimpin sejati sing saged ngayomi masyarakat, ngayomi rakyat. Moko kuwi kabeh iso ngrasakno nikmate kepemimpinane pemimpinmu. Allahumma amin, Pak. Sehingga donga niki sangat hebat untuk merubah keadaan, Pak. La yarudul qada illa doa. Boten enten sing saged ngerubah kodok kodare Gusti Allah kecuali ndonga mepet dhateng ngarsanipun Allah yang maha segala menentukan. Maka ten wakidan niki termasuk ada doa tauhid dan dani iman, ada juga doa peduli makhluk, peduli bangsa, peduli datang sedaya ciptaane Allah dengan doa Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah. Jenengan tingali ten lembaran niku enten donga ingkang kados mekaten. Ingkang artosipun Allahumma barik fima khalaqta ya Allah, panjenengan berkahi, panjenengan paringi berkah dateng sedaya makhluk ciptaan panjenengan. Lan ugi panjenengan paringi berkah dateng bangsa kula niki Indonesia. Wahadil balda, balda niku ya kula manggen, jenengan manggen ten pundi balda itu adalah negara panjenengan, berarti kula jenengan ndongaaken negarane wahadil balda. Ya Allah, panjenengan paringi berkah dateng sedaya makhluk ciptaan panjenengan, lan ugi panjenengan paringi berkah dateng bangsa negara kula niki Gusti. Boten enten Pak, sumrap kula, sepahaman kula, enten donga ingkang peduli sak cilik-cilike makhluk, sak olo-olone makhluk, sak asor-asore makhluk ingkang didongaaken kanthi sae, disunaken barokah dateng ngarsanipun Allah kejaba donga ten wahidiyah. Iblis, demit, gendruwo, asu, celeng, sedaya niku makhluk ciptane Allah, termasuk virus corona, omikron napa sebutane, niki sedaya ugi makhluk ciptaane Allah. Wis ora usah wedi nang makhluke Gusti Allah, ning perlakukan kanthi sae, insyaallah makhluk sing jahat pun bakal memperlakukan bales jasa sae Pak dateng kula
jenengan. Nalek kula jenengan mungsuhi, virus ini harus kita lawan. Lah mungsuh ya ora ketok lho. Mboten ketinggal kok ngajak perang. Diselintut mawon kula jenengan senajan kula jenengan niki lho. Nggih nuwun sewu, meskipun nggih harus protokol kesehatan jasmani, damel masker. Karepe damel masker niku napa sih? Napa jenengan wedi virus? Napa Pak wedi virus? Mboten to, wedi dikon nyapu karo Satpol PP lho. Napa wedi virus? Senajan wis dikrekep ngeten iki, lek pancene jatahe lara, jatahe gering ya gering, Mbak. Ngoten lho. Karepe niki isyarah kula panjenengan niku dikengken maskeran niku. Karepe Gusti Allah, Kang yu lenduk tutupen mulutmu aja kakean ngomong. Gawe atimu, uripno atimu. Tutupen niku mulutmu iku, ababmu iku lho ora enak, ngoten lho. Singgo niki isyara-isyara para hadirin. Moko ten wahidian niku ndonga Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah, kabeh niku didongaaken diusunaken barokah dhateng ngarsanipun Allah, menawi diperlakukan kanthi sae insyaallah sedaya makhluk sing jahat pun bakal memperlakukan bales sae dhateng kula jenengan. Ngantos terbukti para hadirin, jenengan percados napa mboten? Kula niki gadah sepupu. Sepupu niku yugane bulik atau tante kula. Niki dados petani nanem buah apel ten daerah Pucun Kabupaten Malang. Lah piyambake ten kebone apel niku didekaken pondok gubuk. Ketika buah apel mulai berbibit pentil ngoten niku, mulai muncul buahe, tiap dalu niku mujadah sholawat wahidiyah ten gubuke. Mujadah hitungan lembaran kados ngoten niku. Sakbatan hitungan mujadah lembaran ngata-ngataken donga Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah. Diperbanyak mboten hitungan ngantos sak kesele sak tileme. Niki bendalu diwaos ngoten niku. Ning kejadian akhirnya ditemukanlah yang aneh. Para tanggi-tanggi petani apel niku sering negor. Lapa to Mas, sampean jam 1 jam 2 bengi kok ya nyemproti apele, pohon apele karo padang terang ngono. Padahal piyambake mung mujadah Bu, ning semerape tanggi-tanggi petani niku apele ben bengi disemproti diobati. Disemproti diobati mung didongakno Allahumma barik fima khalaqta wa adil balda ya Allah. Ya Allah panjenengan paringi berkah dhateng sedaya makhluk ciptaan panjenengan lan ugi ten negara kula niki Gusti. Ndongane niku mantun mujadah niku. Akhire apel niku buahe sangat lebat, panene sangat melimpah ruah. Lan kejadian sing aneh malih, suwiji dina ten ngajenge gubuke niku enten macan harimau sing ageng. Lajeng sepupu kula niki kaget ningali harimau ten ngajengi gubuke niku. Sak badane ningali niku kaget badane melajeng, si harimau niki ngomong. Lho saestu niki Pak Bu. Harimau kene ngomong, "Gus, sampean ojo wedi maring aku. Aku iki makhluke Gusti Allah padha karo sampean mung beda wujud. Aku ya makhluk ciptaane Allah padha karo sampean senajan beda wujud. Teko kurene iki aku dikongkon simbok, bahasane membahasakan orang tuane simbok. Aku dikongkon simbok jemput sampean nang kampungku. Akhire sepupu kula tanglet, lah kampungmu ning ndi? Omahku, kampungku ning ereng-erenge Gunung Arjuna, di antara perbatasan Mojokerto, Sidoarjo, Malang Batu niku dan Jombang. Ada gunung yang sangat tinggi namanya Gunung Arjuna. Tirose kelompok macan niku kampunge ten lereng Gunung Arjuna.
Lajeng sepupu kula tanglet, "Lah piye aku lek ora rono wong adohe kaya ngono? Wis sampean merem ae numpak nang gegerku engko teko kono." Saestu para rawuh para hadirin dilampahi kanthi mejamkan mata munggah ten gegere macan niku wau mboten dangu pun dugi komunitas kampunge macan. Ten mriko kalih macan-macan niku disambut kados tiang kampung sak kampung ngoten. Kali sing beton niki wau dikenalaken, iki Gus ibuku, iki bapakku, iki pamanku, iki adikku, iki mbakyuku, iki RT ku. Ngoten Pak kados kehidupan menungso. Napa ingkang disampaikan? Seluruh bangsa macan niku wau kanthi nangis mengucapno matur suwun Gus, matur suwun panjenengan bendinten donga bangsa kula senajan macan niki melu ngrasakne donga sampean Gus. Lho macan mawon matur suwun lho Pak, saged teplo slira bisa berterima kasih bila diperlakukan kanthi sae. Dah kadang-kadang kula panjenengan sebagai menungso, sebagai anak diramut wong tua mulai cilik, dibelani wong tua gak turu, anak loro digendong, jungkir walike wong tua golek bondo donya nyenengno anake. Sedeng anake wis iso mandiri, wis wani nglawan wong tuane, nglarakno ati wong tuane. Bahkan wong tuane sedo ten alam kubur ora tau diilingi, ora tau ditungakno, anake mung kluyar-kluyur ten embong nglakoni maksiat. Leluhure nang alam kubur ora tau dikirimi, disiksa kali malaikat, ora ngerteni. Niki lho menungso Pak, beda kali hayawan. Hayawan dididik kedik mawon pun nurut, asu mawon dipai pangan kali juragane dilus-elus digendong ngantos rela tilem ten emper, juragane tilem ten kasur. Nggih napa nggih? Juragane niti mobil niti kendaraan melayu Pak ngedutno saking balas jasane. Lah akhirnya ten Wahidian niki didongaaken sedaya supaya napa keadaan situasi pribadi keluarga kula panjenengan, anak-anak kula panjenengan disunaken barokah supaya dadi anak sing saleh salihah. Allahumma amin. Donga niki termasuk di dalam sholawat wahidiyah ngoten lho. Inilah para bapak ibu hadirin hadirat sehingga kabeh niku matur suwun ngrasakno berterima kasih kanthi doa Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah. Bahkan enten remaja Wahidiyah krana rumah kalau wau nggih disebutaken ten Wahidiyah ini kelompok-kelompok kegiatan mujahadah remaja, kanak-kanak, bahkan disebarluaskan tanpa pandang bulu golongan. Umumnya masyarakat sing derek ngamal niki warga Nahdiyin, tapi di luar itu nggih kewatah wong Kejawen, wong Hindu, wong Buddha derek ngamal no. Alhamdulillah sak batane ngamal Wahidiyah nggih dados Islam Pak. Ning mboten enten paksaan krana uripe fitrah ruhaninipun. Lah ini ada remaja pengamal salat Wahidiyah yang tekun mujadahipun. Suatu saat nikah, sak batane nikah nggadahi maratuwa niki petani. Tatkala niku si maratuwanipun nandur kedele Pak. Lah waktu niku kedele niku musim penyakit, kathah belalange lan ulete, kata ulere. Akhirnya si remaja kemanten baru niki kalih maratuwane dibelajari ten kebon ten sawah, dikengken nyemprot, dikengken ngobat delene. Krana manten anyar akhir ya budal wedi lek diseneni karo maratuwane. Akhir berangkat Pak beto tangki kali obat-obatan. Begitu badene ngeracik obat ten saben ten tegil niku wau ten kebon dele, ngeracik obat dilebetaken ten tangki. Lho saged sampai disukani semerap mirengaken sambate delilan uler-uler sak sawah niku, sak kebon niku. Sedaya uler-uler belalang-belalang niku sambat.
mung matur ngomong niku apa uler kali belalang wis paten-patenono lek kuwe mentala tira sing ngoten. Sedaya uler dele sak sawan niku lho bengok ngoten niku wis paten-patenono lek kuwe mentala. Aku ngene iki sak derma nglakoni perintahe pangeran. Sing gerakno uler nggih pangeran, sing gerakno belalang kengen ngrusak tanaman nggih pangeran, Pak. Virus corona sing gerakno sinten? Napa Pak Bupati? Ya pangeran lek pancene enten viruse, Pak. Wong ciptaane Allah kabeh. Lho belalang uler niku sambat wis paten-patenono lek kowe mentala, patenono lek kowe mentala. Wong aku ngene iki sak drema nglakoni perintah pangeran kok. Akhire si remaja niki mboten saged nyemprot mung nangis krungu sambate penyakit belalang kali uler niku wau. Nangis ten saben, Pak. Obate mboten sios disemprotaken dibucal ten sungai kecil larenan ngoten, wangsul. Ditangleti kalau moro sebae wis kowe semprot le sampun nggih rada-rada ngapusi tapi dheweke niki mlebu kamar mujadah, Pak. Nangis sik mireng sambate walang lan uler paten-patenono lek kowe mentala, patenono lek kowe mentala. Wong aku ngene iki sak drema nglakoni perintah pangeran. Akhirnya apa ingkang terjadi? Tatkalane musim panen kedele wis wayahe musim panen sedaya tanggi-tanggine niku mboten panen, justru gadane si remaja lan mara sepahe niki mboten disemprot, akhire tambah melimpah ruah, Pak. Mboten diganggu kalih belalang lan uler. Mung didongaaken Allahumma barik fima khalaqta wa hadil baldah ya Allah. Lho ngoten lho. Dadi wahidah iki nata lahir lan nata batin, Pak. Nata Islam lan nata iman. Sebab tiyang lek dereng kenal dereng mepet manai sadar dhateng ngarsanipun Allah, boten mungkin saged kenal sadar dhateng makhluk ciptane Allah. Aja meneh ten kewan nang kancane kadang-kadang yang gregetne. Tidak bisa memperlakukan temannya, memfungsikan, memanusiakan manusia. Mokor Ronggo Warsito niku seorang pujangga ndawuhaken dadiya wong sing iso ngewongke wong lan dadiya wong sing iso diterima keuwongane karo sing nyipta wong, Pak. Terjadinya pertentangan, permusuhan di antara kita semuanya. Krono masing-masing pribadi kula panjenengan dereng saged mendudukkan orang lain sebagaimana fungsinya. Belum bisa memperlakukan manusia dengan fungsi manusianya. Lan kula panjenengan sedaya nggih mungkin dereng saged njejeraken dununge menungso kula panjenengan tatkalane balik nang sing nyipta wong nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Mongko ten waqidah donga-dungane kados ngoten niku disebut mujahadah, Pak. Mujahadah artosipun nemen-nemeni meksa lahir batin kangge takorup lan tarokub. Takorup niku nyedek, tarokub niku mepet akrab, Pak. Sebab menawi tiyang niku mung celak ning ora akrab ya sering padu, sering rasan-rasanan. Nggih napa nggih? Krana mung cedhek fisike atine mboten akrab. Tiyang ditangleti dalemipun pundi, Pak? Oh ndek kono lho cedheki si fulan benpet griyane saulur gak kandung krana atine gak akrab gak sambung akhire ya dadi suudon-suudonan tukaran padu, Pak. Semanten ugi dhateng ngarsanipun Allah. Kula panjenengan kadang-kadang dibimbing kangge taqarrub mendekatkan diri kepada Allah. Ning dereng tarokub, dereng sambung, dereng akrab kalian Allah, akhirnya nggih sering ngajak gelut karo Gusti Allah, Pak. Carane kula njenengan ibadah durung ngerti ibadah diterima utawa mboten, wis pamriye sak kata-katae wis gak ikhlas. Takabure muncul, ananiae aku muncul.
nglakoni ibadah belum tentu diterima, kaya-kaya wis rumangsa ahli ibadah, kados-kados swarga wis kecekel tangan, akhire mongkok takabur, Pak. Lek pun takabur nyaingi kedudukan Gusti Allah yang maha besar. Tiyang kados ngeten niki dereng akrab kali Gusti Allah, dereng sambung rasa, senajan nyebut Allahu Akbar boten caget kepanggih Allah yang maha besar. Gusti Allah ical Pak ten manah kula jenengan. Sing muncul besar adalah kula pribadi ni Anania aku. Lho ngoten lho. Niki perlu digosok didandani kanthi mujadah taqarrub lan taraqub. Dirose Pak Camat kalau wau, banyaknya orang berbuat maksiat, banyaknya orang berbuat jahat karena nopo? Karena tasik kotor atine. Lak ngoten niku wau. Tatkalane ati niki kathah najise, ria, ujub, takabur, suudon, hasud, dengki muncul ten jerone ati, moko tiyang kados niki sejatosipun diharomaken sowan dhateng ngarsanipun Allah, Pak. Krana ulama Ba'dul Arifin dawaken an-najasatul badaniyah tamna'u fi dukhulil masjidi kama najasatul batiniyah fi dukhuli hadratillah. Najis-najisil jasmani, najisil lahir, najisil fisik, kula panjenengan beto najis niki mboten angsal mlebu ten masjid. Dosa mlebu niku najis, Pak. Sebagaimana najisnya hati sing nggadahi sifat riya, ujub, takabur, suudon, dengki macem-macem sing muncul ten jerone ati niki sejatosipun boten saged sowan dhateng ngarsanipun Allah. Kok lamun ibadah mung klontongane ning atine ora eling nang Gusti Allah. Moko ten wagi dia belajar dicuceni, dibersihaken, akhire dadi tiyang sing sadar ya balik fafiru ilallah, pandangan lahir lan batine, Pak. Akhire iman mung boten dadi kepercayaan tapi dadi keyakinan akidah, ngoten lho. Moko enten setunggale kiai ustad kampung niki mucal ngaos, Pak, maca Quran sanes mulang ngaji. Lek ngaji niku ngonceki ndongaken isine Quran diterapaken. Niki mulang maca Quran. Sebab apa umume niku musabaqah niku enten musabaqah li amalil Quran. Musabaqah napa? Musabaqah li tilawatil Quran, perlombaan maca Quran. Hingga kuwinter maca Qurane tapi nggih ngoten niku lah kehidupane. Mestine kudune musabaqah li amalil Quran, perlombaan ngetrapno Quran dadi perilaku kehidupan. Lah niki enten sutunggale ustad kiai kampung griyane niku pepetan kalih musola. Lah mucal lari-lari kampung tingkatan SD kali SMP dikengken tilem, sing SMP dikengken tilem ten musolane suro. Lek zaman rumin ngoten. Saiki suro masjid musola niku sepen nggih napa nggih? Kadang-kadang sing tuwek-tuwek duyuk-duyuk sing ten musola ten masjid. Sing adzan ya sing tuwek iku. Sing ngimami yang tuwek iku. Jamaah ndek mburi mek wong loro. Sebab kadang-kadang nggih kesalahane pribadi sing tuwek-tuwek. Lek enten lari mlebu masjid ten musola digetaki jarine rame ngono salat iki. Nggih napa nggih? Akhirnya anak kula panjenengan boten kerasan ten masjid krana digetaki diusir kali sing pengurus sing masjid utawa musala. Akhirnya senengane mlaku-mlaku ndek embong, cangkruk ndek pinggir embong, akhir ora kerasan ten musala. Lho pancen arek cilik nggih kersane, Pak. Kecuali lek bapakne pencolotan ndek musala masjid pruwame ku jenengan tendang mboten napa-napa. Lha wong anake arek cilik ya sifate ngoten niku ya ora apa-apa, biar kerasan ngoten. Lah niki enten lare niku ngaos ten Pak Yai Ustad kampung, lek dalu niku dikengken kelompok ten musala dikengken tilem. Lho dalu-dalu Pak Yai niki mireng enten lare tadarus maos Quran. Rupane sewengi, Pak.
Krana Pak Yai wungu jam 1 mirengaken enten lari deres Quran. Jam kalih tasik deres ngantos menjelang subuh. Sak badane salat subuh berjamaah ditangleti. Sapa le mambengi sing maca Quran? Salah setunggal santri niki ngacung, "Kula Pak Yai." "Kula." "Oh, alhamdulillah kowe dale." "Nggih Pak Yai, sewengi kula khatam Pak Yai." "Sewengi khatam Pak Yai." Ditangleti kali Pak Yai. "Sapa sing nunggoni lan ngawasi awakmu le?" "Nggih mboten enten Pak Yai, rencang-rencang tilem sedaya." "Rencang-rencang tilem sedaya, kula piyambakan maos Quran. Alhamdulillah khatam Pak Yai." Terus Pak Yai, "Alhamdulillah ora apa-apa." Meneh tingkatno le adab atimu. Belajar tingkatno adab atimu. Tatkalane kowe maca Quran, rumangsa tak tunggoki lan tak awasi. Trapno nung atimu kaya-kaya tak tunggoki, kaya-kaya tak awasi. Senajan aku ora nunggoni awakmu, ora ngawasi awakmu, trapno nung atimu. Sebab lah aku nunggoni awakmu sewengi le, oh ya kemeng nyai nganggur. Wis trapno adab atimu kaya-kaya tak tunggoki, kaya-kaya tak awasi. Saestu para rawuh, santri setunggal niki wau maos Quran rumaos ditenggo kali Pak Yaine, rumaos diawasi kali Pak Yaine. Singkat cerita bakda salat subuh ditangleti, "Ya apa le mambengi iso khatam?" Si santri jawab, "Mboten Pak Yai, namung angsal sepalih 15 juz." "Duh apa le?" "Kula atos-atos Pak Yai, rumaos jangan tenggo jangan awasi." "Oh alhamdulillah ora apa-apa le." "Ning tingkat noneh le," dirase Pak Yai. "Kowe ngerti enggak Al-Qur'an iku apa?" "Mboten Pak Yai." "Ngene lho, Al-Qur'an iku wahyu ingkang diturunno nang Kanjeng Nabi. Maka tatkalane sira maca Qur'an trapno kaya-kaya ditunggoni Kanjeng Nabi. Kaya-kaya diawasi karo Kanjeng Nabi. Saestu diterapaken, singkat cerita malih ditangleti, "Ya apa le mambengi iso khatam?" "Mboten Pak Yai, namung asal juz amma." "Lho apa le?" "Kula atos-atos Pak Yai, langkung atos-atos rumaos ditenggo kali Kanjeng Nabi, rumaos diawasi kali Kanjeng Nabi." Akhirnya Pak Yai, "Alhamdulillah." Ning kudu ditingkatno neh le. Kowe ngerti enggak hakikat Al-Qur'an iku apa? "Mboten Pak Yai." "Ngene lho le, hakikate Al-Qur'an iku ucapane Gusti Allah, firmane Allah, kalame Allah. Maka tatkalane sira maca Qur'an le, trapno atimu, adab atimu. Kaya-kaya kowe audensi dep-depan maring Allah. Kaya-kaya kowe komunikasi maring Allah. Kaya-kaya kowe sowan maring Allah le." Saestu para hadirin, si santri niki sang kepingine ningkat ditingkataken, diterapaken kados mekaten. Sakbatane salat subuh kados biasane ditangleti kali Pak Yai. "Ya apa le mambengi iso khatam?" Santri niki wau namung nangis mawon. Nangis tok, mboten saged ngucapaken napa-napa. Sakbatanipun saged matur ten Pak Yai, "Pak Yai, tatkalane kula ngetrapaken adab rumaos badene sowan dhateng ngarsanipun Allah, rumaos komunikasi omong-omongan kali Gusti Allah, manah kula niki ndredeg Pak Yai, manah kula gemetar. Akhire ketinggal dosa-dosa kula Pak Yai. Kados-kados kula niki mboten pantes anggenipun sowan dhateng ngarsanipun Allah, rumaos kathah dosane." Akhire Pak Yai sanjang, "Alhamdulillah le, lek ngono atimu wis urip, wis nyocoki karo dawe Gusti Allah ana surat Al-Anfal ayat 2. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun." Terus Pak Yai ngene lho, sak temene tanda-tandane wong sing wis yakin maring Allah,
Mboten namung percados entene Gusti Allah, Pak. Umume kula panjenengan percaya enten pangeran, percaya pangeran setunggal, ning kula panjenengan mboten yakin. Sik bingung menghadapi segala situasi, sik ajrih dhateng ciptaanipun Allah, mboten ajrih dhateng ngarsanipun Allah. Terus ya Pak Yai, sak temene tanda-tandane wong sing wis yakin maring Allah. Tatkalane mireng asmane Allah disebut utawi nyebut asmane Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah Allah, wajilat kulubuhum, atine ndredeg gemetar ngantos bercucuran air mata, rumos ajrih dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tatkalane firman-firman ayatipun diwacaaken, dembeke tambah yakin, tambah iman, tambah yakin dhateng ngarsanipun Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, lan dheweke pasrah tawakal mung dhateng ngarsanipun Allah, boten tawakal dhateng amal ibadahe. Senajan dheweke ahli amal ibadah, krana ngrumangsani amal ibadah kathah lintune kathah salahe wis ora dijagakno. Mboten tawakal pasrah bongkoan dhateng pangkat jabatane, krana pangkat jabatan puncake pensiun. Mboten tawakal dhateng bondo dunyane, krana bondo dunya ora digawa mati, mung ditinggal diwarisno nang anak turune. Niku lamun saged mewarisi, gak iso mewarisi gawe tukaran sampai ten pengadilan. Ning tiyang sing iman tawakale mung dhateng rahmat lan pangapurane Gusti Allah, Pak. Niku lho yang dibangun melalui pengamalan sholawat wahidiyah. Moko sebutan wahidiyah niku lek diterjemahno bahasa Indonesia, wahidiyah niku ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa lek bahasa Arab wahidiyah, ngoten lho Pak. Moko sejatosipun amalan sholawat wahidiyah niki pun nyocoki kali falsafah bangsa Indonesia Pancasila. Moko disebut mujadah, taqarrub lan tarokub, ngetrapno lil Tuhan bil Tuhan, boten namung percaya ketuhanan yang Maha Esa, tapi diterapno lillah billah cara bahasa Qur'ani. Aktivitas nopo mawon jenengan hablu minallah, hablu minannas, nglayani masyarakat, nan kantor, ten kebun, ten pundi mawon, sadyan ten peken, mung ngetrapno aku ngene iki mung diperintah Allah ikhtiar, aku ngene iki mung diperintah Allah nglaksana tugas nglayani masyarakat, diterapno ikhlas krono Allah, dicaci maki dipuji mboten berubah krono orientasine dhateng ngarsanipun Allah, lan ngrumangsani billah Pak, ngrumangsani diawasi Allah, ngrumangsani ditingali Allah, ngrumangsani diberi kemampuan Allah, artine krasa lan rumangsa. Ketika krasa gerak rumangsa digerakkan Allah, ketika krasa kuat rumangsa dikuataken Allah, ngetrapno kandungan la haula wala quwata illa billah Pak. Maka fafiru ilallah niku jerone ya lillah billah, lillah ngetrapno ikhlas mung niate krana Allah, bilai rumangsa digerakno Allah, rumangsa diberi kemampuan Allah, rumangsa ditingali Allah, rumangsa bakal diadili kalian Allah. Menawi masing-masing pribadi di antara kita kula panjenengan pun gadai ajrih dhateng ngarsanipun Allah, lan rumangsa wedi diadili Allah, bakal mampu mengadili dirinya sendiri Pak. Lek wis mampu ngadili dirinya sendiri krana menungso dikei signal iman, diarani fitrah. Fitrah niku jujur gak tau goroh, diarani hati nur aini. Hati niku ya hati, aini moto. Hati nur, nur iku cahaya, aini moto, cahaya mata hati. Sifatnya jujur Pak, mesti roh nang Gusti Allah, roh Tuhan karena fitrah, mboten saged goroh. Sing goroh niku kan lambe kula jenengan.
bapak ibu, bapak nyambut gawe oleh tambahan bayaran, oleh rapelan, angsal istilahnya nopo lemburan disukaaken ibune. Engko lek tak dudono kabeh nang ibu, do dientekno kabeh, dijaluk kabeh. Sing separo sisiki nang kupluke mriki. Ditanglet mbek ibuke. Mosok Pak nglembur mok le sakmene. Ya sakmene iku, Bu. Iki saiki anggarane ge nangani Covid iki lho. Lambene. Tapi ati kula njenengan saged krasa mboten lek separo wong disikitno ndek kupluk. Nggih tetep krasa, Pak. Jenengan tangleti, maling niku napa kok lek mari nyolong melayu. Napa sebab krasa lek duduk weke, Pak. Enten lare nyolong sepeda motor, dituntun ten mergi. Enten polisi lewat padahal polisi kate nang warung tuku kopi lho, polisi niku wau. Roh polisi padahal dheweke ya polisi niku mboten ngerti lek niku nggawa barang colongan. Iso girap-girap melayu kok. Sebab napa? Sebab dheweke maling niku wau krasa lek barang sing digawa sanes gadane, Pak. Sebab atine mboten caket goro, ning atine dikendhalekno karo nafsune, luwih gedhe kekarepane hawa nafsune, akhire berbuat jahat, berbuat maksiat, ning tetep atine krasa lek iki salah, iki kliru. Moko lamun menungso saged hidup disetir oleh fitrah hati nur aininya, moko gak ono wong berbuat maksiat, mboten enten wong berbuat jahat, mboten enten kemalingan, mboten enten korupsi, mesti dadi aman negara Indonesia. Allahumma amin. Moko leluhur kula panjenengan, mbah-mbah kula panjenengan pesene ya napa? Lek enten keluargane putune sing pamitan, "Mbah, kula badhe tindak, Mbah." Mesti pesene sing sikil-sikil ya le ning embonge akeh montor, akeh mobil napa ngoten? Sing moto-moto ya le pesene napa ngoten? Mboten, pesene apa? Sing ati. Mboten ate, Pak, pesen sing sikil-sikil ya mboten ate. Sing moto-moto ya saiki wis akeh mobil kendaraan buanter, lek mlaku ning ndiae sing moto-moto mboten enten. Tapi pesene sing ati-ati. Karpe leluhur kula panjenengan ndamel falsafah sing ati-ati, gawin ukuran atimu. Lek atimu krasa iku dudu wekmu aja dijupuk. Atimu gak iso goro. Lek atimu krasa kowe dilarani difitnah wong liya, iku mesti atimu lara, ya aja mitnah wong, aja nglarani wong. Lek kowe krasa ngene iki diganggu wong ya ora enak, ya aja ganggu wong, ngoten lho, Pak. Gawin ukuran atimu, sebab atimu ora iso goroh. Menawi ati niki urip disambung rasa akhir dadi ilmu billah, Pak. Rumangsa diawasi Allah, rumangsa akan diadili oleh Allah. Akhirnya dia mampu mengadili dirinya sendiri. Sebab keadilan boten mungkin terwujud kalau subjek hukum, objek hukum boten mampu mengadilinya dirinya sendiri. Lek hukumnya wis adil, Pak. Subjek hukum, pelaku hukum ini lho yang mampu harus mengadili dirinya sendiri. Iki keliru, iki gak oleh, ngoten, Pak. Menawi masing-masing sudah mampu mengadili dirinya sendiri karena takut akan diadili oleh Allah, lil Tuhan bil Tuhan penerapannya, maka akan tercipta pula sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab, Pak. Mesti adil, sinten mawon adil. Artinya apa? Memberikan hak yang punya hak. Al-adlu yu'ti kulladzi haqqin haqqah. Yang dinamakan adil itu adalah orang yang mampu memberikan hak kepada yang punya hak. Artinya lebih mengutamakan kewajiban daripada menuntut hak pribadi. Kalau masing-masing antara pimpinan ngeterapno kewajibane, rakyat ngeterapno kewajibane, maka masing-masing sudah terpenuhi haknya. Disitulah akan terjadi keadilan, Pak. Lek pun ngoten saged tercipta wong sing adab, sopan santun, tata krama. Krana napa? Memandang semua itu ciptaan Allah. Wis ora ono permusuhan, ora ono perbedaan kabeh diciptakno Gusti Allah, dihormati sebagai makhluk ciptaan. Lek pun ngoten akan terjadi persatuan Indonesia, ngoten lho, Pak.
Krana ya wis adil, adab, saling harga menghargai, hormat menghormati, wis lek keyakinan ya beda-beda tapi saling kasih sayang di antara sesama. Senajan urip beda agamane, lakum dinukum waliyadin, ning padha islame beda amalane, siji seneng kunut siji mboten, siji seneng tahlilan mboten, wis diterapno lana a'maluna walakum a'malukum, amalmu amalmu kang amalku amalku, ayo dilakoni sing bener sebab amale sapa sing diterima ora ana sing weruh. Akhirnya saling harga menghargai, hormat menghormati di antara sesama, maka tercipta adab, artinya kemanusiaan yang adil dan beradab. Lek pun ngoten akhirnya tercipta persatuan Indonesia, Pak. Mboten namung persatuan Indonesia, persatuan jagat padha menungsani saged rukun. Lek pun antara pemimpin kali rakyate, kali wakili kali sing diwakili padha satu hati satu niat tujuan, maka akan terjadi kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, permusyawaratan, perwakilan. Akhirnya ridho Pak rakyat yang diwakili niki. Krono aspirasinya, keuntungannya bisa mensejeratakan yang diwakili. Wong kadang-kadang jenengan ngaku wakili rakyat, rakyat itu gak kenal kok. Jenengan ada kalau ada pilkada kok. Makanya pil niku sing berbahaya niku sanes pil koplo Pak, pilkada. Nggih ta? Sebab lek pil koplo paling sing mendem ya arek-arek pinggir embong. Lek pilkada niku sing mendem sak kiai-kiaine sak utas-ustate. Mendem kabeh kok niki. Mung perbedaane napa tira-tira tiang-tiang ten Jawa niku? Perbedaane karo pil KB niku beda tipis iku. 11 12 niku. Lek pil KB iku lek lali dadi, Pak. Pil KB lek lali ngombe dadi. Lek pilkada lek dadi lali. 11 12 kok mean. Perbedaannya tipis. Nggih. Lah inilah. Sehingga ketika wis diterapno sadar kepada Tuhan sebagai puncak kesadaran, Pancasila tidak hanya sebagai simbol dalam kantor, dalam ruangan-ruangan, tapi diterapkan lil Tuhan bil Tuhan. Ketuhanan yang Maha Esa dijiwai, diterapkan lil Tuhan. Aku ngene iki nglakoni mung nglakoni perintah Tuhan. Bil Tuhan rumangsa diawasi Tuhan, akan diadili Tuhan. Diterapno ada waskat pengawasan melekat dalam jiwa rohani setiap gerak-gerik dimanapun berada, maka akan tercipta sila-sila berikutnya. Dan itulah ciri khas bangsa Indonesia yang mayoritas beragama, Pak. Sesungguhnya. Tapi kan boten mek jadi simbol-simbol. Kenapa situasi kondisi yang semacam ini? Karena Pancasila sila pertama pun berubah, Pak. Boten ketuhanan yang Maha Esa, tapi nopo? Keuangan yang Maha Kuasa. Ini kan berubah, Pak. Kualat dan Pancasila. Lah inilah yang mau dibangun melalui pengamalan sholat wahidiyah. Maka sholawat disebut sholawat wahidiyah, penjiwaan nilai-nilai ketuhanan. Boten enten dalan bangun ruhani ingkang kados ngoten niku kejaba dilewat noten Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi niki sentral signal kangge menempuh daya iman, menangkap signal iman saking Allah Subhanahu wa taala. Maka wonten kitab Syekh Syamsuddin, wonten kitab napa niku Jala'ul Afham, Syekh Syamsuddin Ibnu Qayyim dawaken, innaha sababu lidawami mahabbati li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ziyadatiha wa tudhaifiha wa dzalika aqdun min uqudil imani alladzi la yatimu illa bihi wa illam yajid fi wujudika hadil mahabbah fa'lam annaka naqisul imani fastaghfirillah wa tadru'i wa tub ilahi min dunubika. Tirose Syekh Syamsuddin Ibnu Qayyim, tiang sing memperbanyak sholawat, manggil-manggil Kanjeng Nabi ya Sayyidi ya Rasulullah tiap hari, itu menjadi sebab untuk lestari dan meningkatnya rasa cinta mahabbah imaniyah datang Rasul. Dan itu menjadi ikatan iman kepada
Allah. Tidak ada jalan untuk membentuk kekuatan ikatan iman kecuali melalui Rasulullah. Maka ketika di dalam dirimu, tirasi Syekh Syamsuddin, tidak ditemukan rasa ingat dan cinta kepada Rasul, maka ketahuilah imanmu sangat lemah. Mohon ampunlah kepada Allah. Sebab Rasulullah itu penangkap signal, ibaratnya tower, Pak. Sering kula damelaken contoh, Rasulullah itu ibaratnya kacamata baca. Allah ibaratnya tulisan. Ketika Bapak Ibu membaca Quran, membaca koran, membaca WA, membaca SMS pakai kacamata, kacamatanya ditaruh pas di mata kita. Ketika kita pakai kacamata baca, membaca tulisan itu yang kelihatan kacamatanya atau tulisannya? Tulisannya atau kacamatanya? Tulisannya, Pak. Tambah jelas nggak mboten? Ya tambah jelas, Pak. Tapi coba kacamata jauhkan dari mata kita. Yang kelihatan apa nih? Ya kacamatanya, Pak. Tulisannya jelas, ya blawur. Demikian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah ditempelkan dalam jiwa ruhani kita, menjadi satu kekuatan daya signal di dalam jiwa hati kita, maka Allah akan tertangkap signal iman masuk dalam ruhani, sehingga wong niki gampang sadar ten Gusti Allah, gampang ingat dateng ngarsanipun Allah. Justru Rasulullah ndak kelihatan dalam hati kita, Pak. Tapi ketika Rasul dijauhkan dari mata hati kita, akhirnya mung kelihatan fisik jasmaninya, kelihatan syariat-syariatnya, kelihatan sunnah-sunnahnya. Sedangkan sunnah rukun syariat-syariatnya itu ribuan. Akhirnya orang itu jadi pertentangan, adu debat dalil, adu debat hadis. Karena apa? Mandang cuma syariatnya. Rasulullah dipandang menungso biasa. Lah apa Muhammad itu sudah meninggal? Akhirnya begitu, Pak. Kalau dianggap dengan wafatnya Muhammad bin Abdullah sudah selesai urusan kerasulannya, maka Quran yang ada hubungan dengan Rasul harus dimansuh atau diganti, dirobek, Pak. Syahadatnya tidak usah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuma asyhadu alla ilaha illallah saja. Kalau kenyataannya dianggap Muhammad bin Abdullah sebagai tempat kedudukan Rasul, wadaknya Rasul, itu sudah dianggap mati. Memang wadak Muhammad bin Abdullah wafat, tapi yang punya jabatan Nabi dan Rasul adalah ruhani beliau. Bahkan Al-Quran 30 juz yang dipanggil jabatan Nabi dan Rasul boten enten kejaba Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pun sama tinggal yang ahli Quran. Allah memanggil Nabi Adam cuma ya Adam, ya Nuh, datang nabi-nabi lintu nih, ya Musa, ya Ibrahim, ya Isa, langsung dipanggil namanya. Tapi tidak ada panggilan nama Muhammad kecuali itu mesti diiringi jabatannya. Allah memanggil ya ayuhan nabiyyu, ini datang beliau Rasulullah. Ya ayuhar rasul, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada nama Muhammad disebut, wa ma Muhammadun illa rasul, ngoten, Pak. Sehingga tidak ada panggilan-panggilan Muhammad kecuali diiringi jabatannya, karena yang punya jabatan Nabi dan Rasul sesungguhnya adalah beliau Rasulullah Nabi Muhammad. Yang lainnya itu PLT, Pak, PJ. Sebelum pejabat datang yang asli, Rasulullah diturunkan di atas dunia, maka Nabi Adam PLT, tapi tetap meskipun PLT bupati ya disebut Pak Bupati. PLT camat ya disebut Pak Camat, ngoten. Tapi sesungguhnya cuma PLT PJ. Loh, nabi-nabi yang lainnya pun demikian. Sehingga kita tetap disuruh iman 25 nabi dan rasul, tapi sesungguhnya yang punya jabatan nabi dan rasul hanya beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasul menegaskan
kuntu nabiyan wa Adam baina ruh wal jasad. Aku sudah menjabat jadi nabi ketika Nabi Adam masih diproses antara ruh dengan jasad. Maka tidak heran apabila dalam hadis yang meriwayatkan bahwa Nabi Adam diterima taubatnya oleh Allah hanya sebab membaca sholawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Mbah Nabi Adam, kalau tambah gede ya, kalau ceritanya, biasanya jam pinten mriki? Jam 2. Lek nonton wayang jenengan sampai subuh loh Pak Bu. Nggih. Kalau tambahi, ketika Mbah Nabi Adam digoda setan iblis. Iblis itu awalnya malaikat, disebut malaikat Ajazil. Ibadahnya 120.000 tahun. 120.000 tahun. Malaikat Ajazil. Mung goro-goro ana khairu minhu, saya lebih baik dari Adam. Akhirnya oleh Allah derajat malaikatnya dihilangkan jadi iblis Ajazil. Jadi iblis laknatullah. Lah Nabi Adam niki tatkala digodha iblis mangan buah kuldi karena nggih digodha bojone. Mbah Nabi Adam digodha iblis, Dam. Kenapa Allah melarang kamu makan buah kuldi ini? Karena namanya kuldi itu langgeng. Supaya kamu tidak langgeng di surga. Sedangkan surga dengan segala kenikmatannya seperti ini. Tapi cobalah makan saja, nanti kamu akan langgeng di dalam surga ini. Nabi Adam kuat, enggak. Ini larangan Allah, tidak boleh, saya tidak akan makan itu. Berkali-kali Nabi Adam digoda iblis mampu. Akhirnya iblis nggoda nang ibu Hawa, Bu Hawa. Jenengan jak Mas Adam niku untuk makan buah kuldi supaya jenengan niku nanti langgeng dengan kenikmatan surga. Akhirnya termakan ibu Hawa. Sambil mijet-mijet nambah Nabi Adam kados kula jenengan ibu-ibu yang ngeringik nang bapake, Mas Adam sayang enggak pada saya? Ya sayanglah, enggak ada wanita lain selain engkau. Ya mesti wong wedoke Nabi Adam, ibu Hawa kemawon nggih. Enggak ada wanita lain selain engkau. Mas Adam cinta enggak? Cinta kepada engkau. Kalau Mas Adam cinta sayang, ayolah kita makan buah kuldi. Akhirnya termakan Nabi Adam niki goro-goro sing estri. Sebab tiang estri niku kathah kekarepane karena saking ibu Hawa. Lek Hawa iku mangap terus Hawa ngoten. Tapi lek Adam mingkem bapak niku mesti ngoten Bu. Kekarepan niku titik, lek bapak niku, lek ibu karepe akeh. Moko ibu iku akeh perasaane tinimbang pikirane. Lek bapak akeh pikirane timbang perasaane. Moko pun kaget Bu lek bapak-bapak iku gak duwe perasaan, ngono lho. Zaman tinggal mawon ketika anaknya atau siapa sakit, mesti ibune sing nangis dhisik. Ya apa Pak anak iki Pak, ya apa Pak anak iki Pak, ngoten. Bapak berpikir, tenang Ibu, wis apa ya, oh tak nang Pak Lurah nyilih mobil Pak, nyilih mobil Bu, digawa nang rumah sakit. Bapake mboten melok nangis, ibuke sing jerit-jerit nangis ningali anake. Wis dikon mikir gak iso ibuke, karena perasaane luwih gede. Karena 9 perasaan 1 pikiran, lek bapak 9 pikiran 1 perasaan. Akhirnya beton rumah sakit. Wis mobil iki, oh Pak Lurah nyilih mobil Pak Lurah gawa nang rumah sakit. Begitu anake sembuh, bapake ditimbal ten administrasi, Pak niki biayane telah sak menten. Lho baru bapak niki nggawe perasaan Bu. Baru nangis bapakne ningali bayarin di rumah sakit. Waduh golek utangan nandi iki nangis. Baru ibuke sing keteteran nggawe pikiran golek utangan ngoten. Bapak baru saged nangis. Lah inilah para bapak ibu hadirin hadirat sehingga kuda-kuda di alam dunia ini juga tidak terlepas dari godaan setan dan juga godaan keluarga kita termasuk istri kita. Korupsi, penyimpangan niku kadang-kadang ya tangisane bojone ngoten lho. Bojone ku ngringi ae, bojone tuntutane ngeten-ngeten. Akhire bapake nekat berbuat penyimpangan. Mbah Nabi Adam nggih ngoten. Akhire Mbah Nabi Adam diturunno India, tobat nangis dangune 200 tahun.
kanthi donga Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Duh Gusti, kula niki sampun ngani ngoyo dhateng pribadi kula piyambak. Lamun panjenengan boten ngrahmati lan ngapura dosa-dosa kula, lanakunanna minal khosirin. Nyektine kula niki dados tiyang sing cilaka rugi sak lawas-lawase. Niki dengan iringan tangis, Pak. Di ayat Al-Quran Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Niki dungane istighfare Mbah Nabi Adam. Mbah Nabi Adam diturunaken Hindia, Ibu Hawa ten Mekah, jarak ribuan tahun goleki garwane kali nangis tobat dhateng ngarsanipun Allah. Ning tobate dereng diterami kalian Allah, 200 tahun nangis. Akhiripun Mbah Nabi Adam emut onten asma Muhammad. Ketika di Lauh Mahfud akhirnya Mbah Nabi Adam maca sholawat. Sabadane maca sholawat Mbah Nabi Adam ndonga Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin ala ghafartali. Duh Gusti, kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan sekadai dosa kula niki Gusti. Bihaqqi Muhammadin, dengan lantaran kedudukan derajat Muhammad. Ala ghafartali, napa panjenengan tasik dereng purun ngapunten dosa kula Gusti? Sambil nangis. Oleh Allah tidak dijawab, tapi ditanya, ya Adam, kaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu? Wahai Adam, kamu tahu dari mana asma Muhammad itu, nama Muhammad, padahal aku belum menciptakan. Langsung Mbah Nabi Adam menjawab, Rabbi lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiya mir ruhika rafa'tu ra'si fara'aitu ala qawaimil arsy maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fa'aratu annaka la tudhifu li ismika illa akhabal khalqi ilaika. Ya Allah, ya Tuhanku, ngeten lho, tatkalane panjenengan nyiptakaken jasad kula lan kelebetaken ruh panjenengan dateng jasad kula, akhire kula niki gesang hidup caket bergerak lan ningali. Tatkala niku kula ningali ten aras kekuasaan panjenengan ada tulisan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula yakin Gusti, panjenengan boten mungkin gandeng asma panjenengan kejaba kali makhluk ingkang panjenengan cintai. Langsung dijawab oleh Allah, shaddaqta ya Adam, bener kowe Adam, li annahu la habul khalqi ilayya. Ya Muhammad iku lho makhluk sing paling tak cintai. Wa idza sa'altani bihaqihi faqad ghafartu laka. Lamun awakmu njaluk ngapura maring aku akabane dosa-dosamu, pasti tak ngapura sebab kekasihku. Maka dalam Al-Quran di dalam surat An-Nisa insya Allah ayatnya 64 insya Allah Allah mengatakan walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha fastaghfarulahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahimah. Muhammad, sampaikan kepada umat masyarakat, seandainya ada umat masyarakat yang berbuat maksiat, berbuat dolim, berbuat dosa, seakan-akan dosa maksiatnya sudah memenuhi jagat raya ini, tapi dia mau ja'uka, datang sowan kepadamu Muhammad, fastaghfarullaha, dan dia juga mau mohon ampun, minta maaf kepada Allah, fastaghfarulahumur rasul, dan kamu sebagai rasul juga memohonkan ampunan kepada Allah, artinya mensyafaati, lawajatullaha tawwabar rahimah, pasti Allah akan maha penerima tobat dan pemberi rahmat. Syaratnya ja'uka, mau datang sowan kepada baginda Rasul. Maka dalam Waqidiyah
di samping ada solawatnya, sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ada bahasa sowan, bahasa dep-depan, bahasa ada audensi, ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah. Ada juga ya syafi'al khalqi sholatu wassalam alaika nuro khalqi hadialanam. Ini bahasa komunikasi sowan, Pak. Nah, inilah yang ditempuh melalui pengamalan sholawat wahidiyah. Perkara panjenengan mau nderek monggo, ndak mau ndak apa-apa, karena wahidiyah hanya disebarluaskan untuk umat masyarakat tanpa pandang bulu golongan, apalagi dalam situasi kondisi bangsa negara dunia seisinya ini sudah di akhir detik-detik akhir zaman akan dikukut, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalan satu-satunya jika memang Allah berkehendak menghancurkan segala isi dunia ini, minimal kita bisa menyelamatkan hati pribadi keluarga kita untuk sowan kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma amin. Karena ada dawuh, mangkana sa'nuhu kasrata sholati ala nabi yaksulullahu syaraful akbar liqauni sallallahu alaihi wasallam yahdur inda sakarutil maut. Barang siapa yang dalam keadaan hidup di dunia banyak ingat cinta menyebut-nyebut Rasulullah, banyak membaca sholawat, banyak manggil-manggil ya sayyidi ya Rasulullah, maka dia akan menemukan keuntungan yang luar biasa. Sebab ketika sakaratul maut, maka Rasul akan menunggui dan menuntun ruhnya diajak sowan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika ruh manusia dituntun, dibimbing, disyafaati Rasul, pasti husnul khatimah. Allahumma amin. Inilah para bapak ibu hadirin hadirat, sholawat wahidiyah hadir dalam tengah-tengah kehidupan kita. Intinya adalah untuk mengajak orang-orang yang awam, orang-orang yang bodoh dalam beribadah beragama, orang-orang yang banyak dosanya, untuk diajak memohon ampun kepada Allah melalui baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika seorang apapun latar belakangnya, ketika sudah nempel dengan baginda, seperti Umar bin Khattab adalah seorang penjahat, pemabuk, pembunuh, raja tega, tapi ketika sudah nempel dengan Rasulullah, tumbuh mahabbah imaniyah dalam jiwa ruhaninya, maka Allah mengangkat derajat beliau menjadi sahabat Rasul. Demikian pula mungkin di antara kita akan diakui sebagai pengikut umat yang sejati, lahir batin dunia akhirat. Allahumma amin. Mari kita terapkan untuk sowan di hadapan Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam sambil mengkoreksi dosa kesalahan kita masing-masing. Jangan mengoreksi orang lain. Sumber persoalan dunia ini berangkat dari masing-masing pribadi kita yang penuh salah dosa tapi tidak menyadari dosa dan salahnya. Untuk itu mari kita sebelum oleh Allah nanti diadili di hadapannya, ketika yauma nakhtimu ala afihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulum bima kanu yaksibun. Besok ketika diadili manusia ini semuanya dibungkus dengan masker, kata Allah. Dikunci mulut-mulut kita yang suka bohong, suka dusta, suka menipu. Akhirnya tangan kita yang berbicara. Betul ya Allah, tangan inilah yang dibuat mencuri, tangan inilah yang dibuat maksiat, tangan inilah yang dibuat korupsi. Akhirnya kaki pun memberi saksi. Betul ya Allah, kami kaki ini yang dibuat berjalan masuk ke kantornya, masuk ke sini mencuri ini, semua akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum dikoreksi, mari kita koreksi pribadi kita masing-masing dengan harapan apabila kita betul-betul sadar, masing-masing umat masyarakat sadar, akhirnya jadi bangsa yang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bagi para bapak ibu hadirin hadirat yang sudah memegang lembaran, bisa dibaca mengikuti nada atau suara dalam pelaksanaan doa mujadah ini.
Tapi kalau tidak bisa membaca, cukup baca ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, dengan merasa sowan di hadapan beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau perlu dibayangkan kita sudah di padang mahsyar, hanya satu mencari pertolongan syafaat beliau dengan manggil-manggil ya Sayyidi ya Rasulullah, sebab besok akan terjadi semacam itu. Mari para bapak ibu hadirat, Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyudati wa amdadi. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyudati wa amdadi. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyudati wa amdadi. Allahumma kama anta ahluh, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa ahlu. Nas'aluka Allahumma bihaqqi an tughriqana fi lujati baril wahda hatta la nara wala nasma'a wala najida wala nuqisa wala nada'arraka wala naskuna illa biha wa tarzuqana tamawa firatika ya Allah wa tamama ni'matika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabu bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nur khalqi hadiyal adab lahu wa ruhahu faqad lamtu abada wa rabbini wa laisa li ya sayyidi siwaka fa in daruda kuntu syakshan dalika. Ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nur khalqi hadiyal adab wa aslahu wa ruhahu adrikni faqad lamtu abada wa rabbini wa laysa li ya sayyidi siwaka fa in taruda kuntu syakshan alika. Ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nur khalqi hadiyal anam wa aslahu wa ruhahu adrikni faqad lamtu abada wa rabbini wa laysa li ya sayyidi siwaka fa in taruda kuntu syakshan alika. Hadirin wal hadirat, di dalam kitab Daqaq dikisahkan besok di padang mahsyar itu ada seorang hamba atau manusia yang wajahnya memancar bersinar bersih, pakai pakaian seperti ikhram, pakaian putih, tapi digiring malaikat menuju ke dalam neraka. Karena ketika ditanya oleh malaikat, kamu umatnya siapa? Dia tidak mampu menjawab umatnya siapa karena lupa dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ditanya kamu umatnya siapa, dia menjawab, dulu di dunia aku ahli jamaah malaikat. Si malaikat menjawab, di sini bukan tempat pamer amal. Kamu umatnya siapa?
Dulu aku ahli sedekah malaikat. Dijawab lagi, di sini bukan tempat pamer amal. Kamu umatnya siapa? Berkali-kali dia menunjukkan, memamerkan tentang amal ibadahnya. Tapi karena tidak ada yang berani bertanggung jawab dan tidak ada yang bertanggung jawab, dia lupa kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya oleh malaikat pun dilempar ke dalam neraka. Bahkan sudah ratusan tahun dibakar, disiksa di neraka. Terdengar sayup-sayup ada panggilan, ya Sayyidi ya Rasulullah. Seketika itu dia ingat kalau dia umatnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi dia sudah disiksa begitu lama dan dia pun memanggil-manggil Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, di dalam neraka. Akhirnya Rasulullah mendengar panggilan itu. Rasulullah sujud di hadapan Allah, ya Allah ya Tuhanku, ternyata masih ada yang tersisa dari umatku. Dia manggil-manggil aku, ya Sayyidi ya Rasulullah, maka aku berhak untuk mensyafaati, menolongnya. Akhirnya Rasul akan masuk ke dalam neraka, sama Allah pun dilarang, wahai Muhammad, janganlah kau masukin neraka itu. Jika kau masuki maka padamlah api neraka. Akhirnya si manusia ini, hamba ini pun diangkat, diselamatkan berkat ingat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari para bapak ibu hadirin hadirat, ketika kita tidak ya Sayyidi ya Rasulullah, kita bayangkan mungkin kita sudah ada di padang mahsyar sambil merangkak dalam kondisi yang memprihatinkan. Mungkin kita bayangkan kita sudah ada di dalam neraka, memanggil-manggil baginda Rasul. Mari keterapkan dengan sungguh-sungguh dalam hati kita. Mari, ya Sayyidi ya Rasulullah, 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 ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini biidznillah wanzur ila ya Sayyidi binadara musilatin lil hadratil aliyah, ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini biidznillah wanzur ila ya Sayyidi binadara musilatin lil hadratil aliyah, ya ayyuhal ghausu salamullah alaika rabbini biidznillah wanzur ila ya Sayyidi binadara musilatin lil hadratil aliyah, ya syafi'al khalqi habiballahi salatuhu alaika ma'salamihi dhallat wa dhallat khilati fi baldati khudbiyati ya Sayyidi wal ummati, ya syafi'al khalqi habiballahi salatu alaika ma'salami dhallat wa dhallat khilati fi baldati khudbiyati ya Sayyidi wal ummati, ya syafi'al khalqi habiballahi salatu alaika ma'salami dhallat wa dhallat khilati fi baldati khudbiyati ya Sayyidi wal ummati, ya Sayyidi ya Rasulullah, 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 ya Rabbana Allahumma salli salimi ala Muhammadin syafi'il umami wal ali wa ja'alil adama musra'in bil waqidiyati li rabbil alamin, ya Rabbana ghfir ya sirif tawadina qarrib wa alib bainana, ya Rabbana Allahumma salli salim ala Muhammadin syafi'il umami wal ali wa ja'alil adama musra'in bil waqidiyati li rabbil alamin, ya Rabbana ghfir ya sirif tawadina qarrib wa alib bainana, ya Rabbana Allahumma salli salimi ala Muhammadin syafi'il umami wal ali wa ja'alil adaba musra'in
bil wahidiyati li rabbil alamin. Ya Rabbana ufir ya sirif tawadina qarib ali bainana ya Rabbana. Mari kita curahkan jiwa raga kita untuk memohon kepada Allah bagi bangsa negara kita. Mari para bapak ibu hadirat, Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah wa fi hadil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah wa fi hadil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah wa fi hadil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah wa fi hadil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah wa fi hadil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah wa fi hadil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah wa fi hadil mujada ya Allah wa fi hadil mujadatil kubra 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 ya Allah wa fi hadil mujadatir rubuisana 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 ya Allah. Istighraq. Al-Fatihah. Ya kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqqi ismikal a'zam wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati ghaudi hadzal zaman wa awanihi wa sairi aulaika ya Allah ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma bihaqqi ismikal a'zam wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati ghaudi hadzal zaman wa awanihi wa sairi aulaika ya Allah ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma bihaqqi ismikal a'zam wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati ghaudi hadzal zaman wa awanihi wa sairi aulaika ya Allah ya Allah ya Allah radhiyallahu ta'ala anhum. Balligh jami'al alamin nidana hada waj'al fi ta'ziran baligha. Balligh jami'al alamin nidana hada waj'al fi ta'ziran baligha. Balligh jami'al alamin nidana hada waj'al fi ta'ziran baligha. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Fafiru ilallah afiru ilallah wafiru ilallah wafiru ilallah wafiru ilallah wafiru ilallah wafiru ilallah wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zauqa wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zauqa wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zauqa. Al-Fatihah. Ya kenapa tuh ya para bapak ibu hadirin hadirat kanthi husnudon husnul yakin doa permohonan mujahadah kula panjenengan dalu menika estu dipun ridhani kalian Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ghadi hadzal zaman radhiyallahu ta'ala anhum ingkang singgo mbuaken manfaat maslahah barokah saageng-agengipun seluas-luasipun kangge pribadi keluarga lan umumipun umat masyarakat baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma amin. Mekaten para bapak ibu hadirin hadirat ingkang saged kula aturaken kurang luwih nyuwun agunge pangapunten lan matur suwun sanget atas segala peratosan panjenengan teriring doa jazakumullahu khairati wa sa'adati dunya wal akhirah Allahumma amin. Para panitia, para terutama Bapak DPC napa ditutup nidak napa tasawuf
tasawuf. Nggih nanti langsung ditutup tasawuf nggih. Mekaten kang saged kula aturaken sepindah malih matur nuwun sanget atas segala peratosan panjenengan. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wa min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam syafa'ah wa min ghauti hadza zaman radhiyallahu ta'ala anhu an-nadra wal barakah wal karamah wal afa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.